Aku iki jane ngimpi apa metruk tenan ya? Yen tak arani metruk tenan, ora kanthi kenyono-nyono rancangan 10 dina aku iso sowan rene. Ning yen tak arani ngimpi aku kok mambu sate tempe. Ora coba. Apa yang ngimpi iki iso mambu? Coba. Bengi iki aku kelakon sowan rene. Dek sedilo pancen ana kabar sing ora nyenengke, kabare rong perkara. Siji jare petuke wis ora eneng, ora eneng nyang Madura. Yuh. Kula matur nuwun dipun kabaraken kados ngaten lumrahe wong sing dikabarke mati iki umure mesti dawa. Lho. Besok petuke iki umure 102 taun. Men, tak okehi wae kok. Kaping pisan kuwi kaping pindho. Petuke wis ora eneng nyang Madura. Yuh. Kula matur nuwun dipun kabaraken kados ngaten lumrahe wong sing dikabarke mati iki umure mesti dawa. Lho. Besok petuke iki umure 102 taun. Men, tak okehi wae kok. Kaping pisan kuwi kaping pindho jare kabare yen metro ana desa ora gelem niku klentu. Kabar niku Kleru, ya kabare wong sing ora seneng ning kula niku metro teng pundi-pundi gelem. Teng kutha nggih gelem, teng desa nggih gelem, teng gunung nggih gelem, waton genahe tunge. Lho, kok ngoten. Lah wong sampean sawung Petruk niku gampang. Mboten kaya srawung Petruk. Syarate mung rong perkara. Siji, sampean medhayoh tenggen kula teka jlok kudu maringke oleh-oleh. Lho, penak to? Mengke yen kondol kudu ninggali. Mongko kula yen sowan kudu disuga mulih disangoni lho, rak penak to? Lho piye? Andek kuno kaya wong wonten sing sok takon, Mas. Sampeyan yen metruk tenggen kula sewengi pinten niku saru. Seniman kok ditakoni perkara kose niku saru. Didhawuhi mawon metruk sewengi apa rong bengi ora nganggo apa-apa tenan pun. Ora nganggo apa-apa tenan nggih niku. Kula saking Semarang tekan mriki wau numpak bis mongko kula dereng gadah bis piyambak. Kula nyuwun ijol bis-bisane mawon pinten. Kalih nggih tuku sarung, lho penak to. Kalih nggih dandani omah, lho pripun? Yen perlu dienggo kawin meneh, lha iku apa sing berbahaya? Marga petungan niku pancen ya ana sing ganep, ana sing ganjil. Lho, sing ganep ya penak, sing ganjil ya kurang penak. Tandane enten. Wiwit sore kula ndremi mil mboten saged nyambi ning kanca kula kabeh iso nyambi. Lho. Petruk liyane gor-weruh wong Laden karo krungu mambu sajak gurih ora ngeneh. Ning ngene niku tujune Pak Lurah pun bijaksana. Dasare Bu Lurah bengi niki buka warung. Lho. Pak Lurah pun bijaksana, Bu. Petruke ora iso nyambi sesuk ngengeh ana. Lho gampang to. Sing ora ngerti ngono ki rak jane nyemoni, monggo jane iya. Kok iya. Bengi iki bengi meriah. Luar biasa dari yang istimewa. Sore mau dan sedilo ning tak tulak dadi terang. Lho. Kula pun kulino yen perkara nulak udan. Kula niki nulak nggih kulino, ditulak nggih kulino. Lho. Mula mengke kena dititeni anggere mengke niku gemes genaleh kula nulak lali. Anggere mboten gemes tulakan kula mandi. Lho gampang to. Apa sebabe kok kula matur bengi niki istimewa dari yang luar biasa. Kerawitane men rombongan. Tapi. Iki mboten Mas Jono.
diuling oyo-oyo parat. Krawitane men rong rombongan sing sak rombongan saking Pedan. Sing sak rombongan tondong raos saking Semarang. Niku krawitane dereng pesindene. Pesindene dari 3 daerah. Lho, gitu. Sing kiwa dhewe saking Semarang Nis Sumaryati. Lho. Dek isih cilik jenenge Samiyem bareng gedhe ngalih jeneng apa niku, Pak? Niku asline Mbon Tutup Pengging, Kecamatan Banyudana, Kabupaten Boyolali. Sing tengah niku adoh dhewe saking Banyumas. Jenenge Nyi Suryati. Lho. Suryati, sur ki susur, yati. Saking Banyumas awake lemu. Mula suarane apik amarga wong lemu suarane apik niku tandane angin akeh banget. Lho. Sing paling kulon dhewe. Sing kulon dhewe saking Kediri. Lho, rak 3 daerah to. Semarang, Banyumas, Kediri. Ado-ado do sowan teng ngarsa panjenengan sedaya. Mila kanthi sanget kaparenga dipun bantu ing bab katentremanipun. Monggo. 3 daerah ini mau saya mintakan perhatiannya untuk membarung perayaan malam ini. Wilahan loro. Ya. Suara putri tok wae. Ya. Suara kakung. Ro gede putri. Ya. Kakung. Ya. Guys. Ini kok mayar remen Mas. Roci. Romanem ciro. Lho, angel ora kowe saiki. Kowe batin-batin karo aku mesti mangkel. Wah, dingel-ngel Pak Petruk iki. Kowe mangkel iki saiki nang kene wong sowani nyedak rene, prekek kowe nyedak rene. Lho. Roci, romanem ciro putri ya. Kakung, ya. Putri. Gus. Kakung. Wis do mulya wis bar wis to. Nyambut gawe kok mayare kaya ngono lho. Hitung-hitung gur 2 karo 5 iki sesuk metune nomor pira lho. Kene ngitungi 2 karo 5 metune 1 karo 6 sengene wong akeh awak lho. Nggih mboten, Pak. Lho ngono. Saiki nganggo cakepan aja mung rotok motok. Kedap tos mak aku nyawang selendang biru. Saking Banyumas. Lho. Ngiras pantes nepangaken menika rumiyin pacangan kula. Lho. Saestu menika pacangan kula ning dake ora gelem. Marga dake umur 17, aku tulas pindho. Untuku telas, pipiku gendho. Lah enak. Monggo, suarane kaya gledek. Monggo.
Ora kok serune kaya ngono kuwi yen padu ndak ramene ya. Karo wong lanang rak nguyap bae kowe. Kalau wong lanang nguyap ora kena tinggal lunga. Mula anggere medhaya nyang omahku njaban omah tak sebar. Riawu. Metu sanga lawang sithike tak titik telapakane anggere kaya gajah sirwedari ya kuwi telapakane. Selendang biru, monggo. Selendang biru. Kencang alu, kencang alu. Selendang biru. Wah, ngeh. Piye kok? Ngeh atinya. Yang buri kok meneng wae toko kowe kok. Wong nge dadi ngeh kok ya kepenak kowe. Pur, ya. Sakpada meneh men bisa dimanfaatke. Wah, lagu Selendang Biru iki kisahe petuke jaman gandrung karo bakul kacang. Lho. Pinuju nganggo selendang biru petuke tuku. Mulih telenger ngono bae. Ning yen perkara aku gandrungan iki wis do ngerti kok. Itu penyakit anyar biyen. Nanti apa-apa entek. Ning aja nggayu kuwi, nek nggayu kuwi kodak sak wayangku ora cukup tak kandhani. Saking Kediri ning nyedak mik margi swarane lirih menika taksih senggel. Dereng nyonya ning Nona Anggana Sulaksmi made in Kediri. Niku dina niki kula pek putu. Lho, aja karo tampa tiba nggon pek mau mak tratap. Mongso gelem ora timbang kok. Ning Nadyan Magelang sampean ampun sia-sia teng petuke lho. Petuke niku ngerti weton sampean. Lho, nampik petuke enten ngareping wong akeh niku ngerti weton sampean tak selidiki weton ngopo. Kecandak wetone tak selidiki meneh yen jongkatan marep nyang ndi. Jongkatan tak temu rambuté saler tok obong cemplung kowe kopi tok mbewak glegek. Jroning 7 dina omahmu tau bengi ping 3 kowe ra goleki aku tetep aku goleki kowe. Yo. Dak noko mikir kok. Terus ditulung dengan mic supaya didekatkan lagi. Bengi iki kok kerasan menakono kene lho. Sesuk awan aku mau mulih kok. Tenan. Lah urung kelakon ngentekke gule ngeseng saangkring urung seneng rasane atiku.
Aja nyedak Bagong, Reng. Apa sebabe Bagong ki lak ya adikku adimu to? Mungguh pisan-pisan nyambut gawe tanpa Bagong iki to. Ayo Kandil ana Gareng ana Petruk tanpa Bagong. Apa nganggo Bagong kae? Sedulur sing tuwa-tuwa kabeh wis padha kemrene dheweke teko keri lenggang kangkung ya anggepe piye? Coba. Ning aku ya ora bakal maido amarga watake wong ki bisa diwaca saka katurangganing awak. Lho. Yen kowe gelem nimbang sing tenan padha-padha anak Semar sing kuciwa dhewe iki lak Bagong. Ayo mila bebarengan. Ayo. Irungku mbangir. Irungmu bunder bareng Bagong irunge ndi? Oh, mula ngengkel, wong kaya ngono wujute. Ora lepas sangka katuranggan iki pancen cocok, irungku bunder, irungmu mbangir, Bagong ora ndek irung. Kowe aja nyalahke aku. Lah nyalahke sapa wong sing sandang kowe, Ndra? Aku ki ya tau takon karo Kyai Semar, "Mama, apa le?" Oleh anak-anak kok ora adil. Kowe anak Petro irunge mbangir, Gareng irunge bunder bareng aku kok tanpa irung. Semar Mangsuli ya tepat aja dadi atimu ya le jaman aku anak-anak kowe iki wis kentekan bahan ngono ya. Menungso kok Bagong lho. Lah kok kowe gluprut ki kok endi? Ngono. Wong yen lagi keneng penandang ya ora kaya wong yen lagi kabebjan ya ora kaya wong. Apa ning wong tuwa dienggo dolanan bocah iki liyane aku apa ning nggo dolanan piye lho. Aku nderek Ndara Janaka nang alas wiwit lunga saka negara Ngastina iki lak ora dipikir apa-apaku. Mlaku-mlaku iki petuk cah cilik cahe loro. Sing siji kathokan, sing siji sarungan. Napa leres panjenengan ingkang namine Pak D Bagong ya le ning apa? Pak D kula niku mesake sampean butuh rejeki mboten aku ditaring ngono. Bocahe muni ngono. Heeh, ya bocah apik atine ngono kuwi. Kok mesti capek atine ndewelas karo kowe wong mandamu wis memelas manake lho. Oh, tak kere kok. Aja gampang mutung sak bajute piye. Kok aku butuh rejeki. Nggih Pak D yen sampean butuh rejeki kula duduhi nika lho. Enten babon ireng anake pitule turu enten ngemper mang tubruk mawon. Sing di omah lagi lunga ndelok wayang. Pancine jam 8 sore. 8 sore. Lah ya jam 8 sore. Aku ya mangsuli karo bocah elek. Aku ora iso nglakoni pulo tak tubruk wong aku ora nggo wadah kok le. Bocah iki nekat mbok nggih sarung sampean mawon nggih buntel. Aku ya kondo ora iso le wong aku mung sarungan tok wale aku ngono. Sarungan tok iki tegese ora nganggo klambi. Bocah iki nekat pun nang tubruk nganggo sarung tenan tak tubruk jak. Wah, ndak gaji apa?
Dudu babon asu ireng jarara. Awakku dicakot, sarungku digondol. Lah yen iki entuk sarung sak sarung-sarunge, ora ngono wong sarung kok sesaki sarung apa kuwi. Ya iki sing jeneng sarung mini kaya ngene iki lho. Apa ning sarung kok mini? Wis tak trimake. Ora bakal mikir sing ora-ora, sing wis sing durung ora bakal tak lakoni. Olehku mlaku turut papan sing reja genti. Mbok menawa ning wong sing welas yang aku nggunakake kagunanku mbarang ura-ura. Bagus, mbok ya ngono. Kuwi entuk rejeki entuk pangan ning ora sarana culika. Memang pancen bangsaning tok macapat aku ora pati iso bawa sing tak isani. Sinabung kendang suling wis gur kuwi badute ra iso aku. Kaya ngono kok tak nggo barang iki gacomu apa? Sing tak apal iki orek montore mabur. Orek montore mabur. Jes dilungi Rp5, aku lunga meneh. Ana omah lawange dibuka aku nyedak karo joget. Orek montore mabur. Jes Rp5 aku ngalih meneh. Aku ora joget prigel kok, Kang. Waduh, ndak okae iki kok aku jogong, bosek. Nang wong tuwa ya mikir lho, Gong, gudang garam wis sak pak kowe, Gong. Ya. Aku kakangmu tenan isih cilik aku tau ngedusi kowe kok, Gong. Kowe ora ngedusi aku nek jeneng njaluk ki, Lek. Urung rampung lek kocak tangane ngatung kaya kere iki. Ana meneh wong sing omahe gedhe lawange dibuka, aku joget nang ngarepe karo nembang. Orek montore mabur. Jes sing dumahi metu. Mas, nggih liyane mawon kula mboten gadah dhuwit cilik. Aku nekat mboten, kula pun badhe joget mboten dibayar, geger. Wong iki nglumuhi weh katimbang padu ayake ngono wong iki. Lah kok sesuk aku cedhakipun Mas, ampun su. Sampeyan niku tanggapane pinten? Pun Rp5 gelem 10 gelem aku ya kandha ngono to. Mboten Rp5, mboten 10 sampean kula tanggap Rp20 ning mang joget teng jeron kolah kula kunci member aku ya. Nah aku tak lakoni, ngungkuli wong edian ngono. Kunci nang jeron kolah kon jogetan ki ora. Wis ora tak pikir lah kok ora nyono petuk anake Petro aku ya. Lho. Petuk anakku nyang ndi? Nang pasar. Lengkung kesumo kae. Lengkung kesumo. Lho kok anake Petro ta nggih. Kok nyang pasar ning apa le? Nggih, Pak Bagong lho sakniki dadi bakul. Bakul apa le? Bakul manuk. Manuke sapa le? Manuke bapak ngono ya anakmu. Sing dikarepe manuke bapak ya manuk menco take bapak, manuk cuhung take bapak, kabeh manuke bapak. Aku malah petuk bojomu nyang ndi? Ya nyang pasar kok. Ndek pun ora pamit dirampok kowe. Bojoku ngopo? Nawake klosok kaya klasane dhewe kok. Nawake beras kaya berase dhewe. Nawake kubis kaya kubise dhewe. Nawake ndok kaya ndoke tanggan ndoke. Ayo, ndoke dhewe. Ora kelakon guwer-guwer kowe. Ngrembug kok Bagong suwengi keteput ora rampung-rampung. Bagong manungsa kang ora sastra ora budaya. Mbok ya aja banget-banget nek mung elek-elek aku cekahe kowe cangkriman karo aku cangkriman apa enak duka lho karo apa. Yen tukar ngelmu apa? Kowe ABC iso ABC tekan X aku apal. Ana caraka aku apal. Hitung-hitung 1 sampai 1000. Bagus, para gapit. Lan suda ngepingke. 3 ping 3 ana pira? Ana 9. Apa iki? Oh iya, 3 ping 3 ana 9. Oh ya bener. 3 ping 3 ana 9. 2 ping 9. 2 ping 9 ana 9.
Loro ping 9 ya 18. 18 ki angkane pira? 8 karo 1. Gunggunge ana pira? Gunggunge ana 9. Oh ya 9. 3 ping 9. 3 ping 9. Ana 9. 17 jengkelmu. 17 ki angkane apa? 2 karo 7. Gunggunge ana pira? Gunggunge ana. Woi. Pisan maneh yen bisa sarungku peng 3 ping 9 ana pira? 17. Kandhamu ning 9 aku. 4 ping 9 ana 9 36. Angkane apa? 3 karo 6. Gunggunge ana pira? Gunggunge ana jrempok wong. Yen tok tandhai 9 mbok 9 ping 9 tetep 9. Wong pancen wis digawe sadurunge kok. Ngajak cangkriman kena, aku sing nyangkrimi apa kowe sing nyangkrimi. Kowe dodol gelem, aku tuku gelem. Lah isih cilik sikile 4, bareng gedhe sikile 2, wis tuwa sikile 3, bareng mati sikile 10 apa. Kayak isih cilik sikile 4, bayi mbrangkang. Bareng wis gedhe sikile 2, wonge wis bisa mlaku. Wis tuwa sikile 3, sing siji diganjel teken. Bareng wis mati sikile 10, sing mati sikile 2, sing mikul wong 4 sikile 8, gunggung kumpul sikile 10. Ya para, ayo. Ayo ngajak apa yen perkara cangkriman? Lah iya ning ya apa iki aja tekad ngono kuwi. Pisan kan piye? Pisan meneh. Ndunduring wek-wek jeng pok-pok bol teng-tengcer. Wah, iki tembung kawi. Kawi. Dunduring wek-wek cing, dunduring randu-randu garing diwek-wek bajing, papuke mobal mabul klentenge padha kecer mudara kowe ora. Yen perkara cangkriman kowe aja nyumbali aku dadi karo bojoku saya ini iki perkara cangkriman ora. Yen rembug Bagong lakone engko kentekan wektu, saiki keliling kutha wae ring. Diwiwiti saka Banyumas, nyatane bengi iki ana kanta pesinden saka Banyumas. Asli Banyumas. Lho. Larase Slendro, patete Manyura. Gendinge Randanunut Banyumasan. Lho. Monggo Mbak Suryati, aku yen ana wong nyuwara lan nyawangi kok gelo ya lho. Ya bejane sing dogor nyawang gelungan, aku njaluke ngapura. Ora nginang, ora ngentut. Lho. Ora nginang, ora udut kok, ora ngemut. Ora nginang, ora ngemut. Ora nginang, ora ngemut. Lambene ati krumut sambut. Wah, mesake banget. Ora nginang, ora ngemut kok lambene digumur semut ki nyeleke lambe iki nang ndi lho. Wong nyeleke lambe kok gletek-gletek sak nggon-nggon. Ora coba. Lambe neti lumut bocah-bocah kuwe nyolong jagung kebayane yo meneng bae suwe-suwe Kuwi sing apik atine iki Pak Bayan lho. Bocah-bocah nyolong jagung disengeni meneng wae kok suwe-suwe dienggo mantu lho. Terus ke Mbak Sur. Ora ngono kok gending jenenge Randanunut lho. Nak nggonku kene panganan jenenge Rondo Royal. Rondo Royal iki tape digoreng. Mula aku dodol panganan jenenge Rondo Keplengkang. Rondo Keplengkang ya apa? Pohong digoreng mlecek tengah kae lho. Wong kuwi jenenge panganan kok.
Panganan iki warna-warna ganjel ril eneng gondomana eneng. Cara wedi akeh linden eneng. Lento eneng. Lho. Monggo. Ora nunut tukang kendang. Ora nunut tukang kendang ya nunut sapa? Ayo. Tak takoni kok rada curigai aku. Curigai. Ora nunut tukang kendang. Nunut tasing. Wah, nunut toa. Tukang bonang. Kleru lho, kowe nunut sing bonang. Pikirin sik lho, kuwi anake wis 5 lho sing bonang lho. Tenan. Anake wis 5 cekile ra ilok-ilok. Ora. Udel lintingane tanpa uwur ki tak nunuti ya. Kleru lho, kleru. Ewadine dadi atimu, wong pancen ya omah gendeng disaponi abot enteng lakonono. Ora cocok ngono kok dilakoni kok lakonono. Nunut tasing tukang bonang. Pindang-pindang pitik kumpulne sawah satitik. Kacang umpal prawan cilik akeh bujang pating slidik. Kowe jane ra mesti iki aja ngumbar prawan cilik akeh bujang pating slidik prawan gedhe ya ngono kok. Ora. Randane. Yo. Kowe aja nunut aku mah lho. Kowe nunut aku. Aku mah tenan kok. Ora sidak nunut tukang bonang. Ora sidan nunut tukang bonang arep nunut sapa? Aja nunut aku lho. Ora nunut tukang bonang. Ayo nunut sapa? Nunut tasing dadi dalan. Lho, aku mah tak nunuti genah ora lahir tekan batin. Kowe kepengin tak pei rak mau milik bandaku ya. Ora. Jroning kowe dadi bojoku sing tak ajak-ajak mesti patiku sapa? Amarga umurku karo umurmu ora cocok. Kowe wiwit ngantik birahe aku wis tiklu-tiklu. Ora. Mah aku tak nunuti. Tak cobain colongan karo wong omah. Wah bocah iki nekat wae. Wantah wae. Nunut tasing dadi dalan. Watu-watu bundel diunci iming-iming so-so-pepesan wadul gelung-gelung mampu seger. Iki ana sing ngunduti Banyumasan pisan kas. Dawane pangkur Banyumasan.
dening Mbak Nis Sumaryati. Kaisih cilik jenenge Samiyem kok le. Bareng gedhe nganggo Nis. Wah, Nyandra Werkudara. Raden Haryak Werkudara. Sampun kula aturaken inggih piantun kathah werni-werni wonten ingkang ngundhut lagu Ayo Ngguyu dibawani larase pelok patete 6 po tiba ngguyu bareng ha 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 ha.
Pangan telo kowe iki. Wong guyu kok ngono lho. Sangka Jawa Tengah bablaske tekan Jawa Timur nganti kutha Malang jamong laras Slendra Pathet Sanga. Buriku dirolo. Buri kelir dirolo. Ora wani wis sepuh-sepuh ora wani ngejos kok tadi. Iki mau gendinge Damong Gagrak Malang. Apalane sluku bathok. Iki arep tak bahas karepe piye biyen sing yasa. Sluku bathoke wong Slonjor. Lho. Apa sluku bathoke wong Slonjor to, Kang? Wong Slonjor. Bathoke ela-elo wong Slonjor weruh bathok bolu. Si Rama menyang kutha lele payung mata Pak Jentit. Lha iki apa iki? Anggere tiba Pak Jentit rada kisruh lek negeske. Mula besok arep tak suwunke priksa sing luwih ngerti katimbang aku. Mbok menawa tumuli entuk anggaran kang luwih cetha. Ning ya ana sluku bathok sing cakepane tetep padha ning lagune wis dikreasi baru. Wis ya Gong, pundak yen ora dituruti gelo.
Pisan maneh wis aja samar sesuk tak bubarke jam 11 awan kok. Lho. Aku ana kene kok kerasan banget. Awane ora panas. Kanca-kancaku akeh, piyayine rukun-rukun. Mangsaan enak-enak. Akeh wong dodol, yuk. Pisan maneh saiki genti sing mat-matan uler kambang slendro songo. Lho. Ora ketang sak padha dicaosi aja dadi tuaning penggalih. Apalane Marsudya. Lho. Nanani nanoni lho. Wah, tadak gagrak Jakartaan. Nene lho. Monggo. Kok ora dewa to, kok de to? Jane de. Rendra. Ngombang bareng, ya. Yo. Pisan neh, ya. Yo. Putri, ya. Yes. Sing bonang, ya. Lho ijen awane ngono. Sing menerus dijak ngono. Aku arep ngabani sing enom wedi ndak dibencet sesuk kok. Mboten Mas Bonang. Aku wis sing enom wis mende ngono iki dijekan ae. Sepinten gemeng lepatan kula jagung pangapuntenipun Mas Bonang. Sinten ala ingkang saged ngajari ketoprak kula dalem namung panjenenganipun Mas Bonang. Lah kok jenengan. Wonge ra spirane kuncunge sing digirisi. Nene. Ndaramu mung diderekke kene Semar. Ngungkurke kene ngadepke kono. Lho. Kula nyuwun saking Kediri tampil ke depan.
Wong iki isih senggel suarane kok ndelpis. Sok seru, sok lirih. Njuk dit, Pak. Pak, nyuwun duit, Pak. Tapi nek ora ngono kok. Yem sapa? Made in Banyumas sing suarane kaya bledek. Mbak Suryati, sur kuwi susur. Monggo, Mbak. Bledek. Lirih kok pake mic. Kowe genti gong. Aku yang nyuara palaku bangsa kembang kok. Pembangune manten anyar didandomi. Manten anyar dondom klambi. Manten anyar kok klambine dondom iki nggo ngopo? Ora perlu tak takoni kowe dadi. Ganti. Kembang kaya ditandur neng ngora-ara. Bagus. Wah, menunggal. Aku karo ki seneng wis cilik kok. Keloro-loro sikareng mripate pera. Ala bapak, gojok ngasu, cok ngasu merokok. Pokok nyandak sirikan ngene. Wong nembang kok mutung ta, Rek? Mutung wae, sapa wong ora serik. Tandak gon sing teleng. Muni kira melukai perasaanku. Menungso wujute dhewe ra bejaji nanging ngoyoki wong. Terus nobong ora perlu ngoke gareng anggap penangin wae. Kembang terong ditandur pinggiring gedhong. Aku seneng. Jangan terong wiwit aku cilik kanthi tuaku semene ora jelas-jelas kok. Tenan. Mablang-mablang si Petro udle ngene ya, Kang. Aja nganti kebacut ana lakon sing ora nyenengke ati. Yen kowe kepengin slamet uripmu seklimah rong klimah nyuwara kudu ditata. Kembang terong ditandur pinggiring gedhong. Aku seneng. Jangan terong wiwit aku cilik nganti tuaku semene ora jelas-jelas kok. Tenan. Mablang-mablang si Petro udle ngene ya, Kang. Aja nganti kebacut ana lakon sing ora nyenengke ati. Yen kowe kepengin slamet uripmu seklimah rong klimah nyuwara kudu ditata. Kowe aja nyandak perkara sing tak singetake kok. Sekali terong tetep terong. Ilang-ilangan ndok siji, ndang-ndangan ndok siji sesuk karo ndok keneh kale. Ibra. Wes patukno sigar dadi loro. Bang terong ditandur pinggiring gedhong brus. Kurang saipit nyawamu kurang 5 menit. Tenan. Mablang-mablang si Petro udle apik banget. Coba kowe nyinggung gon puser bumi ra ketang ana getah lareh-lareh kowe lah. Sajake ndara wis kebatut tempel penggalih.